Lho rek, oma ready unit iki regane 180 juta, ukurane 5 kali 10. Krediten tanpa BI checking, DP-ne sakarepmu rek yo. Sampeyan duwe DP piro yo. Wis omahe ready, siap pindahan. Iki lokasine ndek Peranti Menganti yo. Wis DP daripada gak dinggoni yo. Wis, ayo Cak, langsung Cak, delok omahe rek yo. Engko tak cet rek yo, lek masalah cet engko iso custom. Biar sampeyan njaluk warna pink iso yo, ireng iso yo. Sing penting duwe DP sampeyan yo. Wis DP piro ngono lho rek, 50 ayo opo lho rek. Masalah karpot ombo rek yo. Mobil koyo Xenia sik emot lah. Nah, terus nang kene iki kena gawe ruang tamu outdoor utawa taman wis ben aturun dhewe yo. Kena gawe ruang tamu outdoor sing omah-omah kekinian ngono lho. Yo, iso. Pas tampak depan wis kayak ngene, batu alam yo. Wis ono lampu hiase ngene iki rek yo. Ono topi-topian yo. Wis langsung jak. Kusene almini anti rayap yo. Iki ruang tamu atau ruang keluarga, bode rek yo. Kene gambakan sahdu lek bengi karo bojone sampean. Ruang tamu nek kene ngomong sak RT maksudnya rek yo. Nah, iki kamar pertama iki. Nah, iki rek yo sing kene gambakan sahdu lek bengi karo bojone sampean yo iki yo. Sampean nang kene wis sedeng lah njaluk gaya opo ae wis ben aturun dhewe, gede kamare kok. Kok ojo lali ditokono gorden yo, nek gak duwe gorden yo utango ngono rek yo. Wis iki kamar keduae, yo. Kamar keduae hampir padha yo karo kamar pertama. Nah, wis tak desain nanti pengap ono jendela yo nang sebelahe yo. Wis. Terus dek kene iki rek yo, ono dapur, wis enak, dapure wis privacy yo, kene nggone kompore, kene nggone wastafel. Kok sampean karek kono tripod tok yo. Ambek masak-masak, tiktokan, joget-joget nang kene rek yo. Nang kono iku fiber, tenang ae, wis anti kemebul. Nah, terus nang kene iki area home service utawa area cuci jemur laundry room jare arek-arek saiki iku kene wis tak ekran kene pembuangan jemure nang ndi cak wis karek nyentelno lho rek kon iku fiber panas-panasan udah enggak ngarep udanan ya nah terus iki kamar mandine gede rek ya kena 125 sik mut yo klosete nggih kloset jongkok ben sehat ya karo olahraga wis tak keramik ya wis omah iki rek yo regane kese 180 juta di ukuran 5 kali 10 ya iso kredit DP suka-suka sing penting sampean kuat angsurane ngono ae yo nah omah iki lokasine di Peranti Menganti Gresik Jawa Timur Indonesia yo wis ngono ae nek sampean minat utawa pengen takon-takon survei lokasi langsung japri via WA untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum bye.